usaha tidak akan mengkhianati hasil. Nah, masuk. Anugerah sayur lagi beraksi guys, tetap semangat nggih cak, pejuang-pejuang rupiah. Yo iki wayahe lebaran ben kenek gawe tuku isine lodong mbek beli baju baru untuk keluarga yo cak, semangat 45. Ben youtuber aku saiki di TikTok ya bukti dari. Yuh, muatane ndak umum, mobil sak mono rek. Muata. Terbakar ini. Apa biru kare? Api dah. Mobil anugerah sedingin salju. Kimang wong piro wong 11 wong piro? Kowe rong potongan om. Rong potongan 21. Nah, ana wong 11. Wong 11 12 bro. Hei.